Yo, yo, hey, hey, you are hot, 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 hot. Yang canda beko, hey, hey, hot, lo, hey, hot, hot, hey, hey.
raimu mutar yo. Ya Mas ya antasena iki wong elak. Isah apik iki. Ayo maju pecah sirahmu, mundur remuk raimu. Ayo. Cerewet. Yo. Ya, maju. Parah. Kayak ki waktu wek. Assalamualaikum. Oh, lho. Balak bayu. Taman Brojo temah tekeng lalis tawes madhake kaya irawan iki ana apa lewan Kakang Mas Antasena piye monggo Kakang Mas kula gandeng asta paduka Kakang Mas tumuli kula kanthi tetunggilan kalian Kakang Mas Antarja ing wigatos ngulur dateng negari Ngamarta Kakang Mas. Aku dudu wong edan kok Le. Antasena isih genep pikirku. Aku dudu wong lali, aku ora wong edan karo kaurmatan ki babar pisan ora. Malah tak jaluk kowe aja nganti kelepetan bab perkara iki lho Le. Iki perkarane Kakang Gatut, Kakang Antarja. Kowe iki putra Paman Harjuna. Kudune kowe ora melu-melu bab perkara iki. Mbah ora idep. Menawi to paduka Kakang Mas mboten kersa purba wasesa sampun wonten tangan kula. Lho, karepmu piye? Bakal tak rudha peksa. Ayo, yen nganti ora gelem aja takon dosa ing kene margane patimu. Oh, melu wedan ta iki. Eling, aku iki kakangmu. Kowe aja dadak melu bab perkara iki. Aja nganti kelepetan dosa. Eman-eman, kowe ora ngerti kentang iki mule lelakon iki. Mbok ora idep ayo bali apa ora. Eling le. Eling-eling apa? Ayo. Maleso. Mo. Aku sih eling kok le. Apa dikira aku iki gampang ngladeni wong ngono piye? Eneng apa-apa ya kepaksa nggo dhewe. Apa-apa ya ora tak kandhake sapa-sapa rumah samu apa dikira ayo mal ora sudi. Kowe iki adikku, ngono. Aku karo kowe kudune sing rukun, tunggal trah. Para pemundhen Pandhawa yen cungkrah pindah kaya apa senenge Kurawa. Dheweke iki metu dalan apa wae dilakoni wantone Pandhawa kuwi bubruk, Pandhawa kuwi rusak. Ngerti? Mbuh ora iku. Oh, menungso iki nek ayo males oh moh apa Kang Katon lho gawa cuthik injet arto kapak ke tamak nih dadamu butul tekan walikat nyata nyale tak coba nih kaya ngopo ambuhi kerismu ya ini kermismu tiba nong ini kermismu menungso murang toto yuk ikmat yani pati. Wes. Piye nek ngene iki? Krismu bengong to iki. Nek bengong ngono kuwi arep tok tawake pira? Wong kere sing jejeke 700 ya karuan aku gelem. Monggo iki bengkok. Piye? Piye le? Ora sembodo karo kemakimu le. Rumangsane kok
ayo le tamak no kene iki lho tak seblakke dadaku kowe gondang kanthi langit galak-galak kapun lirikin panging sang maweh gandru le Irawan orang maido yen bingung pikirmu mergo kabeh iki isih padha warise ning tak kira kanthi lelakon iki bab trismu bengkung marang dadaku kudune kowe iso niteni yen aku iki wong luput mesti krismu kuwi bakal tumomo ning dadaku mergo krismu iki kris ampuh ning gandeng aku mapan ana nggon bener mula krismu ora tumomo ora teges antasena iki pasang walet aku pamer kasekten iki babar pisan ora ning iki mligi Gusti sing nyipta jagat ngelingke marang kowe adiku sing bagus dhewe aja nganti melu-melu bab perkara iki wis kowe ora usah bacut luwung tinimbang kowe iku kelepetan dedusa bali yo ning kasatrianmu kula nyuwun pamit Kakang Antarjo Pang mawingo-wingo kemasot-masot ning lati netra wandi nguntara hampir ana sino piye kang ayo di tinimbang dadi pasulayan ing antarane aku karo kowe malah ora apik dadine kosok baline yen kowe sulaya karo Kakang Gatut aku ya ora seneng kok kang ora mung aku sing ora seneng mesti para pepundhen Pandhawa padha nangis batine sing dijaluk Pandhawa kuwi kanggo patuladan tumrap kabeh para anak-anake para Pandhawa lima padha sayek saeka kapti padha manunggalake tekate nyatane bisa njejeke negara Ngamarta ing ngatasé aku iki anak Pandhawa kowe anak Pandhawa Kakang Gatut tunggal trah jadi pati kok ora akur iki ning apa ora akur ora bab perkara sing gedhe mung bab gone rebutan kursi lho tak malah ngisini-sini to selehno rasamu semelehno pikirmu ya Kang ora usah dadak kemrungsung sapa sing ora ngakoni Kakang Antarja wong ampuh wong Sekti Mandraguna iki sapa kudune Kakang Antarja kaya sing tak kandhake mau ngarep bombong atine ewadene ana sedulur nom sing dipercaya dadi senopati kuwi iso ngarumake jeneng Jodipati utamane ngarumake asmane Rama Werkudara mbuh ora idep aku ora sudi nesene Gatukaca dadi senopati kuwi wis tanggep para Pandhawa ora bisa menerke marang tumindake aku ora trimo aku iki luwih tuwa ora ana jamake wong tuwa dilangkai karo sing enom. Aja perkara kuwi to, Kang. Aja perkara kuwi. Kabeh iki wis dipentung. Kakang Gatut dipilih dadi senopati kuwi mesti ana alesane ora mung ngamyak awur-awur mbok redep. Ayo. Bareng karo aku. Aku bakal ngrebut pelungguhan senopati saka Gatukaca. Moh. Aku dudu wong edan. Aku isih eling Kakang Gatut kuwi sapa? Kowe elinga ya Kang kowe iki dicuk-icuk karo menungsa sing jeneng Sengkuni. Sengkuni kuwi ning kono kene wis kondang, ngendi nggon ngendi papan angger ana Sengkuni mesti ora tentrem. Elinga kuwi lho Kang. Aja gampang kowe kepilut rembug manis. Ayo. Eling ya Kang. Aja nganti kowe wani karo pepundhen Pandhawa, ora enek jamake bocah wani karo wong tuwa urip mulya iki ora ning mbuh ora idep. Ayo bali apa ora? Yen nganti ora gelem bali kumpul karo Kakang Antarja, aja takon dosa. Aku tega karo kowe, ora. Aku gelem bali kumpul yen kowe wis pisah karo Sengkuni, lan kowe wis eling Purwadasa menungsa ora totok. Jagat Dewa Bathara oh anakku Antarja Antasena padha eling ya ngger yen kowe iki isih tunggal darah padha-padha anak Yayi Werkudara nganti dadi pasulayan
ora jeneng aku iki ora ngrewangi ing antarané Antasena lan Antarja ning kuwi perkaramu, perkarane kula wargamu. Punuwa bakal ngepadi banyu bening, aku bakal semene salto. Woi, eling gak? Wah, eling. Aneh-aneh itu kakak Antarja ngamuk punggung aku dipolot ganteng ora tak gawe rasa aku ora males marang kowe kakak Antarja ini bareng nesumu dadi meripatmu abang modot siungnya sagedang mas wah sajake kok ana sing ora beres perkara iki wah yang tak ladeni malah ketiwasan itu bakal wah nyemplung segoro nyengkak kelaku baliknya ngamarto kepiye Antarja yang patih Antasena mboten kuwawi anandi dateng kekiatan kula buktinipun dereng ngantos bucik kulitipun piyambakipun jegur samudra dheweke nyemplung samudra malah saya cepet lakune nyengkake ning ngamarta prayogine lampah aja ning kene ya tututana Antasena ditututi dicekel ning jero segara yen pateni tututi kita telahkan sengguni ya dilawan ini apa ini kita mudeng karo lakune pikirku Antasena nyemplung segara Antarja nyegir segara aduh rawurung Antasena kecekel ning jero segara dadi padu wong loro padha sektine padha jake padha ampuhe mesti ana sing mati salah siji yen Antasena mati ki Kurawa Bathi Antarja mati Kurawa Bathi loro-lorone mati Kurawa saya Bathi niku nek mati Mas Man Pai Man piye nggih nek niku wong loro niku nggih nek do mati lah nek mboten lho mesti matine ta le mesti matine sapa sing ora ngerti kekuatane Antarja sapa sing ora weruh kekuatane Antarja oh nggih kabeh niku wis do ngakoni Antarja niku wong ampuh Antasena wong ampuh nggih nek wong loro niku mengki do gelut Antasena nyemplung segara nggih ta Antarja melu nyemplung pun mongko Antarja wektu niki pikire lagi panas delalah tekan jero segara pikire kebanyon ngoten lho bening Antasena ngelingke kan sing ngiling to kowe karo aku iki ana sing ngicuk-icuk ana sing ngedukumba ora liya mung kejaba Sengkuni wah Antarja waduh iya ya di sing gedhe pangapuramu ya di wah lah iya piye ya aku karo kowe kok nganti dadi koyo ngene kepiye prayogane kepiye Antasena ngene wae Kang ayo bali karo aku ning Amarta laporan karo bapak pun wong loro mentas saka segara bablas ning Amarta wis goleki bapakne tekan Amarta petruk Wergudara ana opo iki wong loro aja ping blasur iki ning opo iki sapa Wergudara udarane kaya ngono iki pak iki mau jangkar bumi ketekan Jaya sang provokator julid Jaya jenenge Sengkuni ngajana jani aku kon wani karo bapak kon mateni karo
Gatul Kaca sing ajane sapa? Sengkul gua watak Werkodara wis. Cancut Tariwanda nggih to? Jangkah. Ngamarta mriki niku ya 30 kilo. Dadi nek Werkodara jangkah niku rong jangkahan wis tekan lho man iki. Niku dah mesti ora suwe. Ngestina bakal enten kejutan. Apa enten sate sengguri tangkeme amat rasi tata pun pripun ngeten iki bacut napa mule ya wah piye ya lagi pripun apa dinteni ning pinggir segara karo mancing wah setengah mancing ndase pancal Werkodara modar kula syukuran gedeng karo aku endian nganti saiki rantek-entek. Lho tenan kok sampean iku aja negara ning hukummu tak dol to mas sampean iki. Ah ya mbuh. Wis dinteni kepiye babare lakoni. Ah kewirangan pun to. Keluarga besar Unindra yang alhamdulillah pada malam hari ini bisa datang dan berkumpul bersilaturahmi. Keluarga Harto pawon ning ranu Thank you.
Narmada sajroning akuling pangmu cape janmo nindro sahdatyo linduran kewolo katon kang asung usodo usah bahasa ambelasa lecep tilasingan jam paparangan watang samnya putung tumbak poto keris bengkung tameng sempal kaprapa tanpa wicara kata wadih berikan jadi babah depan lemah lepet suwek dadani babah itu gomo bergoda sengak nampak dodo hawit saking kusing sendo ketinggal kemending madaning pak lugun Saulan gondarus kaking getih lambah-lambah nelesi bumi kusampur betuk gembleng kegilani selepet tengkeng wanci lepet us ngance ngewanci medio ratri sang soyo dalu hararas opiro kang lintang kumeja Tersonyo tengah wengi lumarang kandaning pus pipa wanci dalu soso terus manjir kawurya ginerebek kang taranggulmu katon dirumo yus baik ngakoso kawangan mego ngemusudomo midari ngerti kang wala toko ngambur loyo rebut proboso tingkar tiko yang citondo pindon nilo pakojo usi ing burun ngerati gilir geman yang toka piar sondir kekanyut ke toko pada dimecah marang sepini ngepengi manjing tengahin dalu tanun onos ngambeting kondo empong kapiar sok hidung hanyar kormuji tanikang moho kawoso
ngeri kancang mungguing tawang kang lintang dino sepi lagi yang kordono wak tutu yang nogo pedet jinapin lancar ngirim gandengkan gebuk penceng lintang luku katon semunu senandung gemak taurung probo kukuhun di sekar tanjung lintang uluh minong kopi duduh pandeming pernoto mongso dupi wis gagah trahino bang wetan semlak pak jinggo daya-daya ratu ning dalu manjing antara kekejar lintang rindu pinanjir ngerang mudah ing raji tangar sosin yoko biar pajar sorti ngarang kogu berikah isi ning bawono sini ke ganja ingkang winro sito yang maka ketinggal gemlaring pertapan sabto argo ingkono pendito ingkang mangas romo yang wis kondang kaunang-unang
kena gunung cilik pinapar pucuke winardin winangun padepokan minangka pasramaning para cantrik mangyujanggan kang samya mangasrama haninggi bunda ingkang minangka samping kondo duing mriku gemlaring pertampang sapta warga inggih soto sarangga inggih minastan rahtawu belawas to sapta warga sapta pitu harga gunung tu gunung pitu ingkang manunggal dadiosa juga pucakira penting pantu ngantos atusan inggih ingriku silebat soto sarangga lambunging gunung wonten sendang ingkang isi tirta wening minangka pangesanganing sagung kawula sinebat sendang pawitra inggih sendang rahtawu lengkeh miring minarata kaesta talundhakan tinanduran parigawa sarta palawija nadyan hamung parijata sukuran diduduh ngasak randha mendhar nanging dhateng semaken labet handungkap ing wangsa panen ketingal kuning gumrining kaya kencana sinangling katepuh ing bayu alimbak lembak pindah mbak ing jolodri wimbuh sinawung swara goprak panggetak ing peksi kang pindah gamlan gedok-gedok piyok surak kepiak kang tanpa gending temah awani dateng sang seming swasana pola wijak laring pategalan jagung buh ledung-ledung lombok tereng rebiong-rebiong katangi joroyoro uwi gembiri sak kendi-kendi lam katepuh ing samirna sumilir-wirwi gegodongan kaya ngawai kang lagi lumaksana marga-marga mangahet urmambat lengkeng prabota rinengga witing turi ingkang tinandur runtut-runtut kang sarwa patut sinelo sekan hamon cowarno petani pinetho pontho anet pinggir mangapit-ampit kempalan segolong-golonganing kembang-kembang ingkang jembangan sami desa-desa Banjar Dawa kinembulan ijeming kang karang itri krambil ginjah kedapiah kelopo gading kang usumanding pisang ambon sak nggon-nggon gedang rojo sak depo-depo sumawana pelem gadung golek lan tali jiwa saben pelataran kinayaman wit kelengkeng senelok pangkedondong jeruk keprok sinusul salak rinenggo nalas kinayaman tilo gantung sedaya wis wanci awuh ambet ngemoh-moh pancuraning sendang toya wening kumricik anjuk ing pasiraman kekucai neratas manji dadya pasabaning mintok minti bebek meri twin panggulane buku lawan sapi sekar mawar hambabar gondo mangambar sinusul sekar melati kang saro mantesi sinambet ceplok piring lan menur gading datang kantun kembang cepoko hang remboko harum dalutan tunjung biru kang satu anggrek merpati manglung ing beji lamun jitondro panyayah puspito panjrah ing babut sutra wilis balumbang kenebeng ing sekar bakung keh mino kang salimato yang nedeng lelumban lewanit selmantes mujari kanjer wadar pari yurawiri sinambet ulam tombro kang sarto iwak mas kalamun wanci enjing anyarengi jebeduling iwang arako hampak-hampak ngemuli pertapan sineblak iwang arawi temah lon-lonan samyo kendang manghayat meringakoso sigro manjing dadyo himo himantoko kukilo gumiak ceceriwis duduk ngoceh datan cicir cocak roh norago jiwo boksi bodalan platuk bawang pemandang yayah ngidung ake kembang manuk jalak aja kaklak jingklak jingklak sigrak aja ajak marang si penjak kencan semayan kelawan boksi bayan emprit pipet lan rangurangan
Wisma-wisma winangun jurugo sirapan sinangga saka guru reksa walik lar janget lan wali gukun kinayaman karang getri kang renggep ngrembuyung sarasi turto hayem angayomi haniki sinta ingkang jemen dados raja panitia ing pertapan Sabtawarga menang kita jatno nenggi peparap sang begawan wiyoso yosang abiyoso inggi kesno diwayono diwayono rancokoro yosang sutik no prowo nopo para begawan wiyoso lirih dadyo juru pamijang mijang wilangan dharmani gesang us cinakup diling sang wiku bekasan dahat porno mering sanis koro peparap begawan abiyoso tuh menika pandhita ingkang wis putus saliring wedanggo Kresna Dipayana labet cemeng sayiraniro wiwit saking kulit daging terus balung lan sungsume nanging cahyane wadana hakiku kekuing analai Dipayana labet sang penemban wis katarima tapane ngantos persasat gesangipun sabobot kelawan derajating jawata Rancaka Prawa dene pandhita ingkang tansah sung pepadhang Sutikna Prawa tansah nindraparing bingah meringkang nembe prihatin pandhita mateng semedine gentur tapane banter lakune sidhik paningale terus sabareng kang pangandika dadi sedaya Brata wis nampan topo ngalong topo midang ngebleng pati jenitan lan sakanunggalane amung topo lenggah pucuking curga ingkang dereng ati kalaksanan mlora muka lamun kok kinasih dening Bathara Penem kinemen para widodari tetitik dene saben hari malam syukur kasih nginggiling sanggar pamelengan katingal panting sorot daru tarungan pengurunin pulung gono tondo katarimah berataning sang wiku nenggih nujari sajuga wanci enjingi sang penemban kebareng mios ing pacrabaan lenggah ing gampar dento pinanipit kentono sesemek kasur babun permadari awarni seto kinepiru jenar kaukup rindo cinawi cawi legairo sang wiku kinanya porap cantrik nanggu janggan indung-indung lu guntung andir bekambir ambilabar sinaratan superbak gandaning kang sekar gadung sumawono kuku sing menyenaratus garu rasa molo mengambar harum urmabasing durgantono Sena sipat kangen usane sang wiku yayah sang Hyang Indra tumuning Marjapada. Rep tidhep manem tenan sabawaning walang salisih. Angin datel mampah godhongan tanobah. Sedelo enggah tumungkul amari kelungan posiman timbalan sang wiku. Nanging piyak ngrasa tangepe nguri ketungko. Bali beri kewaya buyut nenggih radyan Abimanyu Yangka Wijaya saking Plongkowati. Ing wingking repat satu nggih Lurah Semar garipe Tutuwin Bagong. Teko mangkono wijining sabda sang Panabi biasa. Thank you.
manguning tias mung winangguning manung suning nolo mung usik kewolo yang masih jam sekaring daun orang itu kuluk buyut ku abimanyu podonan tu rahayu swanono pertapan sabtargo keninggir ongko wijaya kalung ingih kang ingih yang buyut lulus raharjo pisauan kuloh lulus jenis koloh sembah sungkem lomuk ikun jukun ring sandak koto paturan yang iyang abiyoso kaulundu iyo ndak tompok ngegot yasing puniyang orang liwat pengisturing puniyang kebat tanpa menonggir banjaran sari lo tampi tangan kali kabundin mestokom mugi dadoso jimbat paripih angis tumatwe yang penembaling sabtu warga kaulun luun mengkoto kakang Semar podwinan tu basuki praptaunin pacarabaan tak tahu ini kakang penembah wilujeng sowan kula mboten manggi halangan setunggal menapa bekti kula ngatur penemban waduh kakang Semar dusapa kang bakal tak sandang menawa aku nampa bektimu kakang jalaran kakang Semar kuwi dewa kang namur kawula pukulun Bathara Smaya kang ijo wantah wenang andum kabagyan ana ing arcapada iki kakang kapor sungkemku wae katur padu kakang Semar bisa nyembuh lestari widodo nggonku momong anak putu buyut nganti turun-turun ya kakang Semar nggih penemban nggih dawah sami-sami monggo donga dinunga kemawon penemban nala garing pitur bagung padha kepenak nonggon mulungguh sinambi ngarengake napas kono kawan karo kuwi padha icip icipana pala kependem panenan saka Tegal Mburi kae para kawan oh inggih penemban mboten kirang sekeca mboten kirang sekeca mboten kirang sekeca mbah so matur nuwun paripun buah-buahan sampun kula icipi kepara meh telas penemban reng apa uwi gemili suwek ganyong garut kok buah-buahan iki itu buah-buahan iki bangsane sebah-sebahan iki kok buah-buahan Kang Gareng apa terus kowe mau krungu to krungu dhewe penemban abiyasa ngendikan karo Bapak Semar lha iya ya terus penemban oleh ngajen yang kakekne jan disundul poyoh antek pun nek nang omah Bagong jan ora ngajeni Bapak Semar blas. Mungkin dijak padu wae. Ayo mesti tak jak padu to. Wong tuwa ora urus kok. Ora urus piye? Lah apa member wong bojo kok kon ngeroki coba. Aku nesu to. Awi wong cemburuan kok dijarak. Wis jenenge cemburu buta gong. Wong genahi bapakmu kok dicemburoni. Lah wong edan wae nang. Kejaba yen sing dikira iki yoga apa. Cemburoni monggo.
saiki nih nganggo aturan supaya aja nganti timbul fitnah antar anggota paguyuban diwene pernatan yen semasuk angin lanang ya tulung karo ngroki sing lanang yen semasuk angin wong wedok sing roki ya tulung karo wong wedok iya kuwi aku sarujuk rek aku sarujuk ya aku kalau benar-benar nganti kudu penemu lalu sarujuk pendito urus yoga karo sanggole tanggung jawab sono aja dibaleni kok kudu yo nonton kahanane ya bener aku yo meneng ae dari kedadian ora apik masa to mangun terus bojo kono ora dibalasi aku to yang jenis jodoh lu ngomong karena emang mati lu jadi nanggung kalau jadi tulungnya emang hilang nyawa nih sakit tau bro sekarang hilang anak-anak yurah ya nyata nikahan gue yang unu sawi syasat kang liwi sebalik harasani moro diagi maturo ana wigati kang endi dene sira kulub swang papang awak bojo marak ing ngarsaning suni iki nggih tepangka wijaya leng-leng ing driya mangmu mangmu mangun kung kanduhan rimeng lelena tanpa kanin kawulan luhur inggih Kangjeng Eyang sowan kawula ingkang sepisan unjuk sungkem ing padha padu Kangjeng Eyang kaping kalih ngaturaken busana kagem santunipun Kangjeng Eyang dene jangkep kaping tiganipun ing wayah nyarwidiaken murcanipun Kakang Mas Gatotkaca ingin sampun dangunin lan negari ngamarto dalah pringgun dani ing mongko mboten nyuwun pamit dumateng por pundin pandoso suratu Dewi Arimbi milo mboten nama moka mahanan hidup kita ning poro pundin langkung-langkung ing wayah abimanyu kanjinginya tinimbang pisah kalian Kakang Mas Garwoto alung pisah jonggo kula lilaaken gesang kula sarambut boten saged pisah kalian Kakang Mas Gatotkaca Kangjeng Eyang ing menika kula nyuwun kali dambar dumateng Kangjeng Eyang duyut abiyasa murih enggal pajar manah kula sapa pundin ngamarta Kangjeng Eyang sinugra dening yang agung uripku dunia biasa isih menang buyutku podo rukun bebasan renggang gulukku pur pulut mindah kaya ngopo suarganing putuku pendowo duwe anak podo ngatonake saya urukune pancen donya kuwi gaman kang ampuh mung kerukunan kok nggih inggih Kangjeng Eyang ning tenan yoga putra-putra pendhoki duwe encon dhewe-dhewe. Nek Ndara Gatut encone Ndara Kawijaya. Nek Ndara Pancawala encone Ndara Antasena. Ndara Antarja encone Ndara Irawan. Nek bapak encone Gareng. Jane Pak ora pati cocok jane nek karo bapak. Bapak yantukan moko betah melek. Bapak iki mung dadi gawe anak mung kon nuntun ae.
aku yang susah. Ya jangono, kowe bayo ngelingi. Kowe iki anake dicilik digedhekke digelo wentah. Bodho dipinterke. Ya to dirabekke. Musa padeni bapak kok ngresula iki sapa sing mau sandang. Eh? Duraka durakane anak sing ora ngerti nyang wong tuwa. Mbok nyang mbok apa nyang pak? Wong tuwa kok. Ngono kok sambat. Mulai aja ngersula nek